Kita gone Mbak Cenut, gone Pak Joko. Ayo, melu. Ini langsung sebelah gang gini gimana? Nah, kene iki lokasine. Gone Pak Joko, Mbak Cenut. Pak, piye kabare, Pak? Loh. Pak. Mas Anto. Wah, aduh iki baik ngonan Pak aku. Baik ngonan. Iki tangan tamu Pak Joko. Kesasar ora Mas? Kesasar Dek mau. Kesasar sithik. Ada gampang ya Pak. Heeh. Ning kok di Mbak Cenut iki. Halo. Halo. Dapat apa Pak? Dapat tamu spesial kanggone Mas Anto. Maksudnya dapat tamu spesial dari Gembong. Iya Gembong Mas. Gembong aduh. Gembong. Bulan Pak Joko. Monggo. Nah, iki kanca-kancaku iki. Lah iki sing paling gandeng dhewe. Mas, apa Mas? Lipen. Nah, apa tuku lipstik iki Mas? Lipen. Wedak cuson lho. Cuson. Karo apa Mang? Lupeng. Lupeng. Kabeh lupeng. Nggih. Iki sogatane nggone Pak Joko. Wah, sogati jajan. Oh, mantep iki. Blonjo entuk sogatan, Nak. Blonjo entuk sogatan. Nek Purnama pakane sing atas-atas iki, duweane dadi siji. Sego tak ngombe. Akhirnya. Sangat. Jen poso wager temenan. Nah, kurang Pak Joko. Dolan HP wae merah pakat tok. Wah, iki lho Mas. Kowe mah arep tuku apa Mas? Iki yo. Sabun sirih nggo nginangan, Pak. Iki sing nggo nginang iku. Hari mbahku kanggo nginang kok yo. Ya. Iki malah guyu. Gegek Pak Joko. Kowe mah tuku wae Cuk. Golek nganu ku lho, Pak. Lipen arene. Lipen. Cuk. Sing iso digengorek-orek kaya spidol iku sih. Ono. Pokoke ngorek lipen. Apa lipene Yusri sing nggo Yusri? Wah, sing nganggo Yusri. Monyar. Dicontoni piye, Pak? Aku kira sosok Yusri wis seneng ora bakat. Iki kancaku kasih jatuh cinta ndek nganane. Sawanen lho. Sawanen lho Mas. Ame kon ngerokno rambuté ra ono. Jabone rambutnya siji, Mbak. Ngene iki Sri kok. Rambutnya wis pirang-pirang tahun kok ora modet-modet yo. Mas, minyak baju Mas. Wah, jos iki. Iku awet iku jane. Iku ora minyak baju. Tapi Pengharum bau. Pengharum bau mulut. Iki? Pengharum mulut. Arek kowe metu sampo. Akeh bor njuk sampo, botolan mang. Wah, aku. Sampo apa bor sampo bor? Celear. Lho riko mang sing ana gambare nganu mang biru-biru. Pisal kemang. Heeh, dari napi mang kanggo rambutem. Iku kanggo mengencangkan rambut. Oh. Piksal. Wah, anggere kancaku anggere ana gorengan wis ngene, Pak. Tengok delilek delik. Anggere ra wajane. Iya iki mah gorengane di pondong iki gone pojokan. Nan wis pokoke iki mangku aku sak kanca-kancaku rak jalan-jalan rene nang gone Mbak Cenut. Oh iki Mbak Cenut ke Pak Joko. Sumuh Mas aku blender lah. Nah, pokoke oleh sing ngerti Pak Joko iki kok dimatno karo Yusri, ana perbedaane apa ora ambek Yusri. Weh. Michael Jackson. Ngetok aktinge iku. Michael Jackson rawan bayaran. Arek kepengen kacamata nuk mangpur. Garing Pak Joko. Arek kepengen kacamata. Kacamata kacang mata. Ana kacamata jaran, Pak. Kacamata jaran. Monggo, Mas. Satu renteng gratis pemakaian. Roti. Iki lho Pak ben ki nganu, ben ki lalapan nganu ngombe. Gratis pemakaian, Mas. Ah. Roti tawar iki. Di lalapan ngombe iki lho, ngombe kopi seger kowe, ngombe es kopi. Satu renteng gratis pemakaian. Oh. Ayo cocok iki. Gratis pemakaian. Heeh. Boleh dicoba, Mas. Tak cobane ya. Sapa pemakaiannya sapa tak pakekno? Iki Mas kancaku Mas. Gane ngompol iki ya, Mas. Angger guyu terus ngompol.
Joko ki aja nempok. Oh. Walah.